ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Ngkara. Berkencong pak pong mbok bolong kali cudhe sapa sing gawe. Patih Bayu Kenara. Wonten timbalan ngadhau menapa diweji miji dhateng wiswanipun abdi kepatihan pun Bayu Kenara. Sawetara kowe ngadhep ngarsaning ingsun Patih Bayu Kinara Raharja sapraptamu te. Diweji. Awit berkah pangestu paduka Gusti kula sanata sowan kula nering sambi kala. Tansah pinangangan kaharjan namung sembah kula kunjuk sandhap pepodo paduka Gusti kula Sang Nata ing Loji Tengara Prabu Bel Kedhuwel beh. Ya, tak tampa gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestu ning ingsun wae tampanana. Kapundi jimat paripi handayana ning kasantosan. Piye kabare? Nggonmu minangka dadi batal wakil ingsun pranata tata rakiting praja ing Loji Tengara aturna marang panjenengan ingsun samendhang aja nganti ning karempete. Wale-wale menapa? Menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya boten badhe nguciwani. Para kawula sami sayek saya kabeh akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari ing Loji Tengara medhaipun para nayaka abdi prajurit boten kendhat anggenipun sami gegeladen ulah kridane ngaprang. Sawan-sawanci praja paduka temping marang muka mboten badhe kepok kunca paduka. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji. Sing ngakon nek perang sapa? Namung jejaki sak wanci-wanci wonten parang muka ing badhe anjungking kawibawan paduka. Nek ana parang muka sing arep njungking kawibawanku dudu sarana peperangan sing tak gunakaken ing sarana pirembugan sing apik-apik. Merga wong perang kuwi sing kalah dadi rempah, sing menang dadi pindhang. Ora ana sing bathi kabeh tuna. Mula nek iso negara Loji Tengara kene iki aja nganti ana rejegejan, aja nganti ana peperangan. Kuwi tak singkiri sing adoh. Mekaten. Mula nggonmu nglatih gegladi-gladen para prajurit supaya ulah kridhaning peperangan mau mandheka semene wae. Ning prajurit mau wulangan bab-bab sing migunani tumrap uripe tegese wene ana ngelmu-ngelmu sing migunani tumrap uripe. Kowe tak kandhani ya teh. Akal kuwi kalah karo akal. Inggih sinuwun. Dadi ana parang muga mlebu ning negara Loji Tengara kene aja tok tandingan, aja tok ungalke dadamu, aja mbok tantang adu atos sing balung kulit kulit aja ning kuwi jaken adu bab kawruh. Kuwi nek cara negaraku kaya ngono kuwi dadi nek kowe arep turu patih saka negara liya terus do gladen perang terus nek ana perang muka dijak perang kuwi nang kene wis ora kanggo wis ora mlaku. Nggih. Nang kene anane musyawarah sing apik-apik. Nggih, ngestakaken dawuh ya. Nggih. Tombak-tombak pedang-pedang didol. Nggih, ngestakaken dawuh. Ora usah ana tombak, ora usah ana pedang. Pesine didol payu larang kuwi. Nggih. Dienggo muktekke para kawula sak negara Loji Tengara. Sendika ngestakaken dawuh. Kuwi dawuhku. Sendika ngestakaken dawuh. Sedaya dawuh paduka badhe kula ngestakaken diweji. Wah, luhur sanget. Dene paduka dados nalindra teka paduka sirik dhateng peperangan. Lho pancen, heeh. Pancen aku moh nek kon perang ki moh, merga perang kuwi tak kandhake ngarep. Petungane ming werna loro, mati apa urip. Sing urip mesti cacat, sing mati ya wis ora bakal iso digugah meneh. Mati ya wis mati. Nggih. Mongko ninggal anak bojo, mongko ninggal sanak kadang tangga teparo ya ora. Mesti do susah. Nggih. Mban, kula wonten dawuh, gemrojok kaya apa negara ana swara gemrojok. Inggih menika mban nganti sami masak. Sesuk aja nganti krungu tekan kene. Saru ana ratu Siniwaka kok suarane mak krocok. Kaya wong nyentor. Inggih. Wis tak kendhawuh. Gatekno ya Teh, ingin staken dawuh diweji. Tumenggung kula wonten dawuh sinuwun. Sapa mau jenengmu? Nampila Sugeng Widodo sinuwun. Tumenggung negaraku ki pancen ora tak wenange nganggo jeneng sing apik-apik. Arep jenenge apik, ning nek ora iso mranata sagung para kawula kowe dadi wakilku. Sing mlebu ning Karang Pradesan, sing mlebu ning papan-papan kutha-gara, sing mlebu ning Parden pihak kawulaku sing mapan ning gunung-gunung kuwi aku kongkonan karo kowe. Inggih. Dadi kowe lidah sinambunging ratu. Aja pisan-pisan kowe ngenggokke dawuh ingsun apa sing dadi dawuh ingsun ya kuwi sing tok lakoni. Ngestaken dawuh. Arep jenengmu ming Sugeng Widodo ning mengku karep kuwi sing enehe mbokmu. Inggih.
Sugeng wis ngarani urip Widodo kuwi slamet. Kowe uripmu slamet terus. Nek ora ngenggokke dawuhing ratu, ning nek dawuhing ratu sing apik-apik tok enggokke dadi dawuh sing elek, ora lancar uripmu. Nggih, ngestakaken dawuh. Sembah bleti kula kunjuk sinuwun. Ya tak tampa. Penak nunggu ngadep ya. Nggih. Sampun boten kirang prayogi. Sedaya menurut dados dawuh Paduka badhe kula stakaken diwoci. Ya syukur. Seneng aku. Inggih. Pate wonten dawuh sinuwun. Piye kahananing kawulaku? Nggih, sedaya ayem tentrem. Mboten wonten kawula ingkang tumindak cecengilan, panastenan milik darbe ing liyan. Sedaya gesang rukun majinamatan daya dinayan. Sami ngiyup dhateng kepada Paduka Gusti kula Prabu Tongtongsot. Wah, seneng aku. Aku nek weruh kawulaku tentrem ngono kuwi seneng. Nggih. Merga kabeh do percaya karo aku, ngangkat aku dadi ratu. Inggih. Arep pembiyen pilihane ora ana mungsuhe. Ning kuwi tegese kawula iki percaya karo aku. Inggih. Aku dadi ratu wis 2 periode. Oh inggih. Inggih mekaten sinuwun. Sing jeneng wong dadi ratu iku ora perkara nggon pinter kok ning perkara nggon bejo. Perkara nggon bejo lan perkara nggon iso ngayomi para kawula, para masyarakat kuwi tak ayomi yen padha percaya karo aku, padha ngayom karo aku, kabeh bangun miturut kabeh majinamatan bangun negaraku, aku mesti dadi pengarep sing ditresnani. Merga wong urip iki werna loro te. Werni kalih dos pundi. Nek iso aja mung ditresnani, nek iso aja mung diajeni ning ya ditresnani. Nek loro kuwi mung tok pilih salah siji, oh ora genep uripmu. Wong diajeni kuwi nek wong kuwi nalika semana isih duwe pangkat, isih duwe derajat, isih seneng kekucah dhuwit, isih seneng weneh karo kono-kono kuwi diajeni. Nyote kowe tak naik dhuwit semene kowe ngabekti karo aku inggih sendika. Ning sok nek aku wis mudhar kowe ora bakal ngajeni karo aku. Ning nek ditresnani kuwi arep isih tekaning pati, isih urip ditresnani, tekan-tekaning pati ditresnani. Buktine wong sing tresna karo sak pepadane wong, arep wong mau sing ditresnani mau wis ora ana, pendak dina diparani saryane jaluke pangapura mring Gusti kuwi wong ditresnani. Oh inggih. Dadi nek dadi ratu kaya aku ki sing tak golek iku ora perkara diajeni ning uga ditresnani. Loro-lorone mau kudu kecakup. Iya, kowe tresna ora? Iya, tresna. Tenan? Iya, saestu. Ora mung ngajeni tok, iya kula ngajeni kalian tresna. Sugeng dawuh sinuwun. Kowe ngajeni karo aku karo tresnani apa mung salah siji? Iya, kali-kalipun. Kali-kalipun diweji. Tenan? Iya. Menawi nantos dura jangga kula aturaken. Nah, ngono kuwi. Nayaka ngono sing tak senengi ngono kuwi. Dadi len ngabekti karo aku ora mung ning ngarep tok. Ning nang mburi najan ora weruh aku ya kowe ngabekti karo aku. Iya sinuwun. Inggih. Aja tok sawang blegere. Nek kowe nyawang wujudanku kowe mesti meri. Batinmu nek aku iso nggagapi batinmu wong rupane kaya ngono kok dadi ratu ngono to. Aku wis ngerti. Ngono. Arep aku ki mung lulusan SMP ning wong nyatane aku ki dipercaya dening masyarakat dadi aja do meri karo aku. Tak nglakokke kewajibanku minangka dadi pengarep iki sing apik, sing becik, tur ya aja nganti dicacat, aja nganti arep menungso kuwi sampurnane winates, ora ana menungso sampurna. Kapinteran kabisane menungso kuwi winates. Ning sak bisa-bisa mlaku dalan sing bener, aja kepleset, aja keblendre ndak mengko dicacat wong kono-kono. Inggih sinuwun menika leres. Lah iya. Terus nayaka-nayaka sak Loji Tengara kabeh ya ayem-ayem. Nggih, sedaya ayem tentrem. Ora ana sing gresula bab bayar mboten sinuwun. Ya syukur. Aja ngapusi lho. Mboten. Upama bener mengkono aku matur nuwun banget. Dene kowe nglakokake kewajiban anut marang jejermu minangka patih. Ning jaman saiki iki akeh-akeh wong golek pendhok supaya ketok ngono kae. Apa sing dumadi ora cocok karo apa sing diaturke marang ratune. Pamrih apa? Pamrih gawe lega penggaling ratu ning saktenane ora dikandhakake mung golek jeneng. Nah ngono kuwi aku sing ora seneng. Iya. Apa meneh biayi pinter sing ngandhakake undhaking pawarta sudaning titipan ngono kae aja nganti tok lakoni. Menika tegesipun menapa diwoji? Ngene. Undhaking pawarta sudaning titipan ngono kuwi lor desa kae ana ula gedene sak jempol, mengko tekan tengah desa wis ana kabar ana ula gedene sak kempol, mengko tekan kidul desa wis ana kabar ana ula gedene sak glugu. Dadi kabar sing dumadi karo kabar sing sumebar kuwi ora cundhuk, ora ana kasunyatan. Nggih.
Luwih kabar sing tekan aku ora cocok karo kabar sing kelakon. Ya ketemane mengkono kuwi. Iya. Lajeng sudaning titipan kuwi aja tok lakoni. Saka dhuwur grojok-grojok tekan isor tetes-tetes kuwi elek. Oh inggih sinuwun. Nek aku paring karo rakyatku utawa kawulaku, nyo iki ratakno karo kawulaku. Ya ratakno tenan aja tok kethok dalan ya. Inggih, ndika ngestakaken dawuh. Kuwi dosa. Sok nek mlati cemplung neraka. Neraka menika wonten pundi? Oh kono aduh. Aku ya urung tahu mati kok kowe takon. Inggih sinuwun. Mboten sekedhik mawon ceceking manah kula nedya matur dula dhateng paduka sinuwun. Kabedhau dada kula kapendhet manah kula sedaya ingkang kula aturaken menika dapur jumbuh kaliyan kasunyatan ingkang kelampan sinuwun. Menawi kula wantun matur dura ngersa paduka dinten menika ugi kula aturi ngriga pusaka kapejawana ingkang abdi kula namung sendika ndederek sinuwun. Jan seneng. Ning nek kowe matur kaya ngono kuwi ya kalimat sing dilangi ya. Kuwi ukara sing dilangi. Tegesipun menawi kula ngantos matur dura, kula aturi ngliga pusaka, kula aturi mejahi dhateng kula ikhlas. Aku ora tau mateni wong. Nek cara saiki tembunge anarkis. Moh aku. Aku ki mung ratu. Mongko sak dhuwuring ratu kuwi isih ana panguwasa sing luwih dhuwur. Sing dhuwur dhewe ya panguwasaning Gusti Kang Maha Tunggal. Mati urip kuwi ana panguwasaning Hyang Maha Nasa. Nek upama kowe goro karo aku, kuwi hukume anut pernataning hukum negara Ngloji Tengara kene. Ngono. Wis ana tatanane. Dudu kewajibanku nibake pidana marang kowe. Saiki kowe nampa pidana saka negara, nek sesuk nek kowe mati isih kudu nampa pidana saka sing gawe urip kuwi saya rekasa. Mula nek iso dadi patih kuwi aja sok goro. Ih mboten. Mboten sinuwun. Babar wisan kula mboten dura. Paduka Gusti kula saged niti priksa piyambak dhateng kutha Goro miwah Karang Pradesan tuwin Partin. Kados pundi obah musik ing kawula menawi wonten ingkang geseh kalian menapa atur kula semangga kula aturi midana dhateng kula. Ya tak trima teh. Dene kowe iso njaga kawibawan ageng lan agunging asmaku. Merga golek wong sing iso dipercaya kuwi angel. Angel tenan. Ih. Mula gandeng kowe nggonmu suwita karo aku lahir batin. Seksene kawula sakmene kuwi bayarmu dadi patih tak undhaki ping 3. Waduh, matur nuwun. Sesasi biasane 30.000. Iki tak dadekke 90. Wah, matur nuwun ning 3 sasi. Wala padha wae. Ya beda, nek ora mak biu. Ya ora gelem ora. Ngene teh. Iki saiki wigati. Nggih. Sugeng Widodo wonten dawuh. Aja rame aku areng anu mbabar pasiwakan iki kanthi wigati. Nggih ngestaken dawuh. Anane aku anake pasaman iki merga kepengin ngrembug babakan maju lan munduring negara Ngloji Tengara. Mula kene rada caket nggonmu sowan ora ana sing tak percaya ngembat kahanan negara kejaba mung kowe teh. Kene rasa pekewuh ilang jigo kelawan pekewuh durga masa nggarungi caket rada maju nggonmu sowan pate. Hendra ingkang wis pitu Ngloji Tengara iki nadyan negara lagi wingi sore tak upamake ning iki negara nggonku bebodro mula gandeng saya suwi saya ngrembaka ageng lan agunging negara. Aku duwe gegayuhan negara iki bisa mujudake negara kang ayom tentrem adil warata tias bagya mulya. Nah srana mujudake negara sing kaya tak karepake kuwi ora gampang. Merga negara iki ora mung dinggoni wong 3 mung gawe wong 10 nanging dinggoni wong pirang-pirang cacahe. Mongko kawula sing akeh mau duwe golongan dhewe-dhewe, tata cara dhewe-dhewe, adat budaya sing werna-werna malah basane ya dhewe-dhewe. Duwe kapercayan ya sing werna-werna. Kaya bab ngono mau saka karepku aja dadekke srana misahake antaraning siji lan sijine ning carane saiki bahasane juru pemisah. Ngono kae aja nanging tetep nyawiji tetunggalan manunggal padha-padha ngiyup ana negara Ngloji Tengara. Waduh inggih sinuwun. Saestu luhur gegayuhan paduka jumbuh kaliyan jejeripun Gusti kula sanata minangka dados pengayoman negari. Mboten benten-bentenaken jejering kawula paduka Gusti kula sanata. Menawi kateman kelampan mekaten tartemtu negari Ngloji Tengara dados kiblating negari-negari sanes diweji. Mbaka sithik kabeh mau bakal kalaksanan. Waton ana manunggaling antaraning nayaka sing padha nglakokake dawuh ingsun sartane kawula sing padha bakal nampa dawuh.
Utamane kawula sing nampa dawuh ora duwe rasa kepeksa sarta ora rumangsa dipeksa. Mula kowe wae teh ora takno marang kabeh kawula supaya urip marsinamatan daya dinayan. Yen ngadeg padha dhuwure, yen ndodhok padha ndek, yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Kabeh kapercayan sing wis ditetepake ana ing negara Nglaji-Tengara kuwi entuk pengayoman hukum saka negara Nglaji-Tengara. Dadi tak jaluk nadyan beda panembah aja suk-sukan rasane, ora susah padha rebut bener. Kabeh kapercayan mau bener mungguing pernatan ingkang wis den ugemi dening kawula sing ngrasuk kapercayan mau. Mula ndak keparengake yasa papan-papan panembah supaya padha sengkut nggone manembah anut marang kapercayane dhewe-dhewe. Merga panembah utawa nyembah marang sing gawe urip kuwi landhesan batin sing kukuh kanggo kawula siji-sijine. Inggih. Mula yen kabeh sengkut nggone manembah kuwi bakale sumingkir saka rasa kang ora apik utawa nyingkiri bab-bab sing ora prayoga, ora gampang kebidhuk marang pakarti sing ora apik. Inggih sinuwun. Sedaya mangke badhe kula biwaraken dhateng sedaya kawula sarengan kaliyan sedaya Nayaka Nglaji-Tengara. Bagus. Sabanjure babakan kepinteran. Kawula negara Nglaji-Tengara kuwi kudu pinter. Pikirane landhep, gampang tanggap marang kahanan utawa bab apa wae lan pinter ngrampungi perkara utawa gawe karampunganing perkara. Mula kabeh kawula negara Nglaji-Tengara kudu pinter minangka jejere dhewe-dhewe. Sing dadi nayaka pinter ngrangkani kawula, aja nganti gawe lara ati ning kawula. Sing bakul ya pinter adol kulak, aja nganti kaya negara liya sing pinter nggo minteri ngono kae. Bakale ngrusak negara. Inggih. Kapinteran kuwi mujudake negara sing sentosa. Kawula sing pinter kuwi dadi cagak tumraping negara sing sentosa te. Inggih. Nah, sing pungkasan iki kawula sak negara kudu iso mandiri. Nggih, tegesipun mandiri kuwi ngadeg jejeg ora sumendhe marang wong liya utawa ora gumantung marang wong liya. Mula yen negara kuwi isine kawulane sarta nayakane ora padha pinter, kuwi ora bakal bisa mandiri. Ning yen kawulane pinter, nayakane padha pinter, bakal mesti tansah ngulir budi, ngasah pikir, golek cara supaya urip kuwi bisa ngadeg jejeg nganggo sikile dhewe. Aku kuwi gandrung tenan karo sing jeneng wong mandiri kuwi te. Wong sing gelem mandiri kuwi tegese wong sing gelem mikir budidaya supaya ngadeg jejeg ana sikile dhewe tanpa jagake pitulunganing wong liya. Kuwi tegese wong sing gelem budidaya ora gampang sambat, teguh lan tegen ning karep. Mula negara kuwi iki nek iso bab apa wae kudu mandiri. Aja nganti gumantung marang negara liya. Ya ing bab sandang pangan lan kebutuhan liyane. Kula mentah kesugihan sing metu saka bumi Nglaji-Tengara digarap supaya bisa nyukupi kebutuhan kawula negara Nglaji-Tengara. Yen bisa ngono kuwi, tegese Nglaji-Tengara kuwi mujudake negara sing bener-bener wis merdika. Inggih. Pangane kawula ya padha dikurinake mangan wulu-wetu bumi Nglaji-Tengara kene. Inggih. Arep omong tela ning kuwi bab sing wigati. Ngono, aja tok banding-bandingke dumeh wong negara liya padha mangan glepung, kowe ming mangan tela terus kowe ngrasake mangan tela kuwi tok anggap ora enak kuwi aja. Ning kowe rumangsa gedhe atimu dene kowe iso mangan wulu wetu sing tukul saka bumi kene. Mekaten sinuwun. Mangke badhe kula ratakaken. Arep omong sak madya. Ning wareke ngungkuli pangan yen diwenehi. Sing jeneng mangan, panganan sing kuwi-kuwi di entuki saka nggone meres kringet banting raga kuwi wareke ngungkuli pangan sing ming diwenehi wong. Iya. Nah iso sandangan ya nganggo sandangan weton Nglaji-Tengara. Oh inggih ngestakaken dawuh sinuwun. Aja nganggo sandangan wong jaban rangkah moh. Inggih. Aku ora seneng. Oh inggih ngestakaken dawuh. Nek kathok daya sing apik ora duwek-duwek dengkule kaya dengkule atos. Inggih, ngestakaken dawuh. Ngau kathok dawa kuwi ya sing apik, sing pernah tur Nglaji-Tengara kene ya ngetoke kathok dawa sing apik-apik to. Bathik kene iki ya apik-apik. Inggih. Kok isih nganggo rompi sing ora ana lengene. Mongko lengene ditato gambar cecak. Mboten sinuwun. Nek ana kawula sing kaya ngono kuwi terus cok tandak tok uculi.
nganggo blangkon utawa peci utawa nganggo klambi koko utawa surjan sarungan ngawur dawa kowe rumangsa gedhe atimu to kowe nganggo sandangan negaramu dhewe iki rumangsa gedhe atimu rumangsa kowe iki bangga ngono lho Te iya mangke badhe kula ratakaken jenengan heeh sing sopan ora usah perlu sing liya-liya ora usah perlu melu-melu negara liya syaraté kudu bombong lan seneng iso nggunakake kabeh weton loji tengara aja melu-melu wong kono-kono iya sinuwun sedaya dawuh paduka ku badhe kula ratakaken dhateng sedaya kawula negari loji tengara contone wis akeh kok Te kae negara Ngastina kae negara gedhe ning ora tau tentrem mergo negarane gumantung marang negara liya kae contoh negara sing ora iso mandiri apa-apa njaluk bantuane negara liya negara gedhe kok nganti ming bumbon pawon ning njaluk negara liya iki nek apa ora kebangetan ming brambang kok njaluk negara liya apa kene iki ora iso nandur blambang kuwi nek perkara nggon pangan ming daging sapi iki dadak import kuwi lho inggih sinuwun dadak jupuk saka negara liya kuwi tegese negara sing ora iso mandiri. Kae nandhake nek negara jane wis remuk bubuk kahanane. Ngastina ki mbiyen negara sing panjang punjung pasir wukir lo jinawi. Ning mergo ora bisa nggone upakara sing rumangsa pinter do nguminteri malah do mentala mangan bondo negara. Kowe do rebutan kaya ngono. Wis ora ana rembug bedhamen anane padha sikut-sikutan bentak sirah ora karo-karuan. Punggawaning praja do nggugu karepe dhewe. Luwih-luwih nek negara lagi ketaman bencana akeh kawula sing butuh bantuan wah sing do golek rai iki pirang-pirang bantu Probya ning duwe pamrih lan sak piturute lah iki aku moh nek negara Loji Tengara kaya Ngastina ngene iki aku moh aku kepengin negaraku iki dadi negara sing sentosa makmur nanging ora gumantung marang negara liya inggih sinuwun salajengipun kepareng paduka kados pundi kosik Geng Sugeng lara tenan aku wis batin wong sebo kok mripate abing mesti engko ming ngarep wong tak kandhani nek arep sebo ki aja sok begadang angel iki kajengipun lajeng parang padika wis asa digagas engko ben tak gugahi kok tak bandemi selop gegayuhan iki ora mau mujudake negara Loji Tengara kuwi dadi negara kaya sing tak karepake mau nanging sing luwih dhuwur. Aku ya kepengin mujudake jagat iki ayem tentrem. Saben negara padha matsinamatan daya dirayan urip rukun. Yen digagas gegayuhan iki kaya mung ngimpen ya Te. Kaya mung wong dleming ngecomang ora ana gunane. Ning kabeh mau janji dikanteni madhep mantep lan tekad mesti bakal kasembadan mergo tekad kuwi pok ing karep. Aku nek krungu negara Ngastina iki rasane kepengin sowan mrana terus nek iso aku bakal ngelingake Ratu Ngastina. Ngelingke marang klintuning tumindak minangka jejering ratu. Negara sing dadi punjering negara sing gedhe kok kahanane kaya mengkono kuwi aku sing krungu risi keri nang kuping. Kaya kepengin jumangkah sowan mrana terus yen perlu rerewang ngembat dandan-dandan kahanan ning para kawula. Menapa mangke mboten salah kedaden sinuwun. Sinuwun paduka namung jejaring Nalendra negari Loji Tengara lah kok badhe ngemutaken dhateng negari Ngastina menawi ngantos klintu panampi mangke kriwikan dados grojogan geguyon dados tangisan niatku ora elek kok Te niatku ora elek aku mung kepengin matur sinuwun Ngastina dene mengko kono kleru penapa ha wis kuwi dadi resikone resiko menapa waduh lha kowe iki patih kuno resiko ki nek cara Bantul kidul-kidulan ngono ki jenenge Rusia. Utawa akibate. Oh ngaten, akibatipun. Mula nek aku wis wani tumindak ya kudu wani ndadaki perkarane mekaten diwaji. Mula kuwi rasa wedi dina iki uga aku arep nularke kahanan negaraku sing ayem ngene marang negara Ngastina. Nek wong-wong Ngastina salah tampa gedene malah dadi pasulayan ya wis piye meneh. Kabeh sing bakal mujudake babakan sing becik lan apik kuwi kudu nganggo pangorbanan ya dilakoni. Nek upama wong Ngastina kuwi ngejak perang ya wis piye meneh. Ngendikanipun tumbahipun dipun sade. Aja kosek aja. Engko nek wis bar lakon iki, oh inggih ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh. Menawi sampun kepareng Gusti kula sing menata kados mekaten kula namung dhedherek. Lajeng kepareng paduka utusan dhateng ngabdi menapa badhe tedhak piyambak dhateng Ngastina. Nek kongkonan kuwi ming kakehan biaya. Inggih sinuwun.
Ora, kowe mesti nek tak kongkon tak njaluk sangu to? Inggih. Kagem wonten mergi. Lah, durung rokoke ya ra. Inggih sinuwun. Monggo kowe nek udut rokokku ora doyan. Mboten. Cerutuhe padhake. Inggih, ngertos. Ora usah kowe sing mangkat ning aku wae sing bakal tedhak ana negara Ngastina. Mula cawisna titianku. Nggih, menapa sinuwun? Drapah apa? Ayo ratu ki rak ya numpak gajah kok dadak takut menapa sinuwun aja goblok-goblok banget to, Teh. Nggih. Ngestaken dawuh mangke badhe kula cawisaken. Heeh. Budalna kowe mangkat to dhisik. Kowe niti priksa marang sangganing para kawula klumpukna prajurit sing gamben-gamben kabeh. Klumpukna prajurit sing pinter-pinter, klumpukna prajurit sing ampuh-ampuh. Nek wong Stina tak elikke ora kena, tata-tata samapta ing gati sawijining diri. Menawa paduka mboten bidal sak menika. Lho, kok sikik. Ayo siram-siram sik ratu padhake. Njur budal prung ya ora pantes. Iya sinuwun. Mangkat sik, metu njaba mengko cawisna titianku, aku dhewe sing dadi manggalaning prajurit suwaning negara Ngastina te. Prastu ada paduka Gusti kula sananta lajeng pangkatipun menawi abdi kepatihan bincang menapa. Ora sasah ngobor to intang temune mangkat dina iki. Tak waling meneh pisan kas cawisna titianku lan pilihna prajurit sing ampuh-ampuh sing gamben-gamben. Nek nganti ratu Ngastina mengko ora gelem tak elikake malah salin bubukan kowe tata-tata. Aku ya tak tata-tata ngladeni wong-wong Ngastina. Nggih, ngestaken dawuh. Wis ben karben. Ora dadi ngopo. Tak ikhlaske aku bakal ngadani perang nek wong Ngastina ora kena dilikke. Nek Ngastina kuwi ora gelem leren nggone tumindak Angkara Budi Candala, iki bakal ngobar jagat saisine. Nek jagat iki ngobar dening Angkara sing disumet dening wong-wong Ngastina, ora urung bakal ngembet marang kawulaku. Mula aku wegah nek kawulaku ketemplekan watak Angkara Budi Candala ning wong Ngastina. Sendika ngestaken dawuh mangkatote nyuwun mlambai mestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Duga-duga digawa ngati-ati aja keri ya Patih Bayukina. Wis kedhep kok 2 jam. Ku ya turu jenenge. Iya, lho, Patih Bayukina wonten pundi? Kira kok Patih? Ora ngerti rembugane. Wis mangkat, bae ngaten kula badhe sumusul. Nusul nendi? Ora ngerti rembugane kok arep nusul. Nggih, namung badhe madhong dawuh. Aku arep tedhak ning Ngastina, Geng. Nggih. Titianku dicawiske prajurit sing gandeng gamben-gamben dicawiske. Ngestaken dawuh. Lah, kersanipun badhe menapa? Aku arep ngelingke Ratu Ngastina. Lah, menika leres kula junduk lan mathuk. Nek junduk mathuk nggih mangkat ngestaken dawuh. Yen pamit yen lambang wis tu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nek nganti kleru nggonmu nata prajurit, kleru nggonmu nyawiske titianku aja takon dosa. Tak hukum. Inggih. Waduh. Badhe nampi pahukuman menapa? Tak kon ngedusi aku 7 dina 7 bengi. Inggih saken dawuh. Nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Sugeng Widodo. Kula cumadong dawuh. Wah, kula cumadong dawuh sinuwun. Kula cumadong dawuh. Kula cumadong dawuh. Ini nyawa pripun ngapa? Nang apa nomo dening sinuwun mlampu ben keduwen beh saniki pun kepareng tedak wonten ing alun-alun ngawisanganing para wantya bala raseksa. Bala buta negara Nglaji Tengara. Kula wonten timaning dawuh. Kula wonten timaning dawuh. Nadyan kowe buta nanging aku wis menehi peraturan ana ing Nglaji Tengara kene arepa kowe buta ning ora kena mangan daging menungsa. Lan kowe wis dinehi pasinaon dening Patih Nglaji Tengara, Patih Bayukina nek kowe ora kena mangan daging mentah. Kudu mangan daging mateng. Lan kowe ora kena mateni sak pepadaning urip, luwih-luwih kowe mateni wujuding menungsa apa dene satu kewan. Anadyan kowe buta ning dikulunake mangan sego. Waduh. Mangke buta-buta Nglaji Tengara mriki mboten sami sehat-sehat. Wis ora peduli. Ora sehat ora apa sing baku aja nganti gawe sengsaraning liyan, ya. Inggih ngestaken dawuh. Kowe mangan daging ora? Mboten sinuwun. Sampun dangu kula menika namung nedha tiwul. Lah sampe kuwi apik. Kuwi buta mrimu kuwi. Najan kula iki mboten nedha. Daging mentah kula mboten merja sak semanipun. Yaksa menapa malih namung menungsa. Kula inggih namung pangan kula inggih sami kaliyan menungsa sami wonten ing Nglaji Tengara. Bagus. Kuwi dikrinake sing jeneng jaran kewan kae, satu kewan kae. Kae nek dipangani godhong-godhongan ya ora bakal
kepiye-kepiye nyatane ya sentosa. Inggih. Mula apa-apa kuwi dikulinake. Inggih Sentika. Kae sing nrengongoh kae. Oh inggih. Kula iki mboten nedha daging mentah sinuwun aja. Nek aku nganti ngerti ana buta Nglajitengkara sing mateni menungsa, mateni satu kewan lan mangan daging mentah, aja kelakon dosa tak hukum gantung nang negaraku. Waduh, ngestaken dawuh. Mboten badhe nedha daging mentah. Ora mboten badhe mangan daging mentah. Kuwi peraturan negara ora kena dilanggar. Inggih ngestaken dawuh. Kula mboten nedha daging mentah. Kula iki mboten nedha daging mentah. Kuwi buta sing mrene kuwi. Nit ngene. Piye? Wingi kula nedha ayam setunggal. Mentah, nggih mentah. Kok nganti wani? Nggih. Kula semerep yang beleh ayam niku semerep getihipun menika nyanyaipun nyeger. Mula terus kula tedha ayamipun. Ming ayam tok sak ingkang beleh. Wis sesuk tak pecat dadi karo butaku. Mah aku ndek buta seneng mangan daging wong mah. Nggih mboten sepisan menika tok pindho awas. Tak hukum pati ning negaraku. Aku moh nek to kawulaku ki seneng gendak gunaning jalma, seneng ngendak karo sak pepadane wong urip aku moh. Lajeng malu-malu mangke saling Pramadya Bala Nasesa pati menawa. Aku arep tedhak ning negara Ngastina. Ngelekke karo Ratu Ngastina supaya aja tumindak angkara budi candala. Nek wong Ngastina dielekke ora kena ya wis piye meneh. Nek upama dadi perang kowe samapta ing gati sawigaing diri. Waduh ngestaken dawuh. Menawi perang ngaten lajeng dipun parengaken nedha dhateng daging manungsa. Ha nek perang sak karepmu. Nek ya kuwi daging wong Ngastina kuwi mawa racun kabeh. Tur langu-langu ora enak. Daging wong jahat kuwi mawa racun. Nek kowe doyan ora apa-apa, nek ora doyan aja nganti pisan-pisan mangan. Oh inggih ngestaken dawuh. Angkatipun Pramadya Bala Yaksa menyang menapa? Diting nayakaning praja ing mungganing dambar keprabon sarta ing jatuh ya Prabu ing Ngastina. Yen pancen kowe wujuding nayakaning ratu, kowe sapa, jeneng mulan apa wigatine? Ih, nunamit pasang Kalimantabi. Tinebene nglodoni demawing tawang tuwang sinuwun kula ing abdi saking negari Nglajitengkara, negari Kababar Anyar. Wonten ingkang ngasta bawah perintah negari Nglajitengkara menika ingkang dijuluk Sang Nata Prabu Belgedwelbeh, ugi Sang Nata Prabu Tongtongsot. Kula pepatihipun kekasetipun Sang Nata Prabu Belgedwelbeh nami kula Patih Bayu Kinara. Kowe Patih Bayu Kinara. Iya. Ana wigati apa dene kowe sowan ngabiyantara negara Ngastina mongko tanpa tinimbalan. Nuwun sewu. Menapa kula leres sowan dhateng asanipun Sang Prabu Duryudana ora genep loro jagat. Kejaba panjenengan ingsun ingkang jejuluk Prabu Duryudana. Waduh, matur sembah sewu nuwun tanpa pamit. Wigatine apa dene kowe sowan mongko tanpa tinimbalan? Sinuwun. Wale-wale menapa? Sowan kula ngabiyantara Paduka Gusti kula sanata menika ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk angka kalih. Ngaturaken salam taklimipun Sang Prabu Belgedwelbeh. Kunjuk Sanata Prabu Duryudana. Dungkap angka kalih sowan kula menika namung dapur dipun utus Sang Nata Prabu Belgedwelbeh ingkang wigatos namung badhe ngemutaken dhateng klintuning tindak Paduka Gusti kula Sanata ing Ngastina. Paduka satunggiling Nalendra ingkang agung, Paduka Nalendra ingkang Birbondo, Birbandu. Paduka Nalendra ingkang menang nepek dan bumburanipun tiyang sapraja tuwin Nalendra ingkang lar jajan tuwin kathah Nalendra ingkang samya sumuya dhateng pangrih Paduka. Nanging manipun jebul sampun kondhang kabiyawara bilih Paduka menika satunggiling Nalendra ingkang awatak budi candala miwah nista tumindakipun. Menika mboten namung Paduka piyambak nanging klebet sedaya para nayaka negari Ngastina menika ugi mekaten pambeganipun. Mboten nate tumindak ingkang leres, mboten ateken ati suci pepayung budi rahayu nanging langsung ngegungaken pakarti ingkang nista. Mila sinuwun. Adeng Gusti kula Prabu Belgedwelbeh prapta badhe sowan ngabiyantara Paduka ingkang wigatos namung badhe ngemutaken dhateng Paduka Gusti kula Sanata. Menawi Paduka Gusti kula Sanata menika kersa lan ndahar dhateng aturipun Ratu Gusti kula Prabu Belgedwelbeh. Ibu-ibu kados menapa tentreming jagat menika. Paduka Nalendra ingkang ageng tuwin agung asma Paduka mongko tumindak ingkang sarwi leres
atetaken ati suci pepayung budi rahayu nggunakaken dhateng katentreman tuwin karukunan kula saged mboten saged gambaraken jagat menika badhe tentrem selaminipun nanging menawi paduka Gusti kula sanata menika mboten kersa lan mboten purun dipun emutaken nyuwun pangapunten menawi mekaten jebul Ratu Ngastina menika namung gedhe kondange ning nyatane alit nyatanipun alit ketitik paduka mboten kersa ndhahar dhateng aturipun sanes monggo aturipun sanes menika tansah manjing wonten ing kautaman lan bebener mila sinuwun ing saeng menika sru sanget panyuwun kula monggo mumpung isih jembar kalangane isih padhang rembulane kula gandeng tangan kula panggihaken kaliyan Ratu Gusti kula paduka kepareng dinten mangke kula aturi necep ngelmunipun Sang Prabu Belkedhuelbeh anggenipun mranata negari ingkang tansah ginakaken karukunan lan katentreman ginakaken tumindak ingkang utami menawi tetelo mekaten paduka saknayakanipun kersa sowan dhateng Sang Prabu Belkedhuelbeh kula kinten jagat menika boten wonten tiyang ingkang badhe tumindak angkara budi candala diwaji setan alas bangsa telek anggepmu kowe apa dapurmu ming sak patih kowe ngelekke ratu kowe ming pati Prabu Belkedhuelbeh wong bingkanane aku lho tau tepung jenenge Prabu Belkedhuelbeh nyerweteh gunemamu kaya bedet sewu nebo pategalan Drewili ucap kaya grojogan Duryudana kata elekke iki urip-uripku dhewe lara becik bener luput bejo cilaka tak sandangi dhewe ora usah dadak melu-melu perkara iki kowe kewanen mlebu kandang singa kowe utik-utik macan turu bebeda singa barong paras ngono jebul Bayu Kenara ampuh digdaya sekti kalintang jayaning perang nyatane Kurawa saperangan padha bubar sasran ora karo-karuan pecah kula man piye mati kula Bayu Kenara mboten isa nggo enthek arep mung patih ratu cilik kemawon nanging nyatane digdaya sekti kalintang jayaning perang kowe kalah kawon mundur ingestaken dawuh mati wah tangane kaya ganden wesi wis pecah wae sudah wae piye Durwa wis jane kerkasa mungsuhe Bayu Kenara Bayu Kenara iki wae kula jotos ra apa-apa wonge tok antem ora apa-apa bareng kocet kula gawa gawan kula gawa palu gedhe banget kula keproke sirahe niku mletik metu gedhine palu nggih mletik metu gedhine kula go graji senso ya ora cedhas wis wetha-wetha kula kepruk sandal tapuki sandal ya ora sambat jajane kula lagi apa kamu Jawrata Jawrata ibae-ibae niku didugang cangkem kula prol wati bengok seru banget terus dijejeli sikil cangkem kula sut terus buate kiwa sanget dicucuki guajuli bar niku kula ora seneng wae ra seneng piye sok beleh kula mboten lajeng metu dadi wayang mbah sebabe dalange barang metu kanem kula oh nggih pun kapok kula mboten lajeng melu kula apa arep bali dadi lulang meneh mawon kula wis grekasa paris baci jiwasi lacak nek sing wayang seko teken dibajine nek wayang seko kiwa dibaji landhep kuwi mboten adil babar blas sapa sing durung maju watak sapa kuwi kula Citraksi Wan anakku Citraksi nggih maju Bayu Kenara patenon ya manajar Wan Bayu Kenara iya dasar para nyata sapa iki Raden Dursasana kadang Enata Prabu Duryudana oh
dapure kaya ngene iso ngundurke wadyabala pirang-pirang. Ayo, iki jonggole tandingana le. Ayo. Kaya apa aku sing tekaning pati. Wah, rasah kokan bebangal. Nang kene temtoke kaya apa aku sing bakal tekaning pati. Kowe apa aku manut? Ayo, adu atos sing balung mleting kulit. Yo. Ora usah dadak jejogetan sing akeh-akeh saiki nang kene mung kari diteter ketika didayane. Iya, karepmu piye tak lakoni? Kaya apa aku sik sing antem. Wah, gleleng iki ngono. Tinimbangane kakehan kringet, kakehan polah ning ora cetha, saiki dicethake wae sing mat-matan. Carane kaya apa aku sik sing antem. Nek aku sik aku antemen, nek kowe sik kowe tak antem. Manut ping pira-ping pira. Wah, gleleng tenan iki. Ya. Iya, ayo aku ya manut kowe. Nyo. Wah, ngopo iki? Nggon sirah apa nggon apa? Ning nggon sirah nyo. Ning nggon dada nyo. Ning nggon mburi nyo. Kaya aku ngene kendel. Iya, lah iya ya wis nyo. Iya, kendel tenan lah iki. Gleleng tenan iki. Nyo nggon dada nyo. Nyo nggon mburi apa piye nyo? Kaya aku ngene iki mat-matan. Iya padake wedi. Kowe gen menang gedhe wedi isin aku. Nyo ayo. Mburi wae nyo ya kowe. Kaya aku iki ngene iki nyo. Iya iki ya nyo lho, cah gleleng kaya isih. Kowe arep ngopo kowe? Nggon mburi apa piye nyo? Nyo. Iya mburi ya mburi nyo. Nyo. Cah kendel. Anggepe. Wih. Pak Bres modar aku. Nyo, wis iki. Nyo, pecah sirahmu. Nyo tibakno. Mantram sakti aja lali. Matno sastra jendramu. Dirapal sing aja nganti tumpang suh. Ndak ketanggungan. Wah, gleleng tenan iki. Bayu kena iki. Oh, kaya gleleng kaya bayu pajangan iki. Nyo, Pak pecah sirahmu. Nyo tibakno. Wah, mati ya. Ora apa-apa. Wah, juan. Oh gleleng mongko banter lho. Banter lho mongko. Ning ora apa-apa. Nyo, pindho apa piye? Iya, pindho-pindho ya. Ya. Modar kowe diwakno. Wah, pecah sirahmu. Wah. Ora apa-apa. Wah. Iki rame. Lho iki ngopo iki? Ya gentenan. Ya engko sithik. Susur. Nata ati barang ile padake. Nyo. Wis toto-toto, wis. Monggo tanganku wingi bar tak nggo ngantem sirah kebo iso pecah dadi papat. Wah, ngono ku jenenge elek ngono kuwi. Marai deg-degan ora. Ya wis, yo. Ayo guys. Bismillah. Wah, jan. Marai tratapan wis. Cah sirahmu. Iya. Kene mung semono. Ora apa-apa. Pindho kuwi ya ding. Cah sirahmu nyo. Wah, ora apa-apa le. Kene kentenan. Ora apa-apa. Wah, rame iki. Uyung. Wah. Ora apa-apa le. Walu. Gentenan. Oh, gentenan. Woi! Wah, gleleh. Ora lunti wong iki. Oh, buyer aku wisan iki. Lengeng. Wedan. Ayo, yo. Nyo, pecah sirahmu. Yung. Yo, pecah sirahmu. Rame tenan iya. Wis apa aku sike. Wah, wis ra gayeng iki nek ngerti sing disiapke ngene iki wis ra gayeng. Ora kejutan meneh. Ora apa-apa. Wis tak
tak bedhek. Manus maning jajaran sekretaning baun apa iki pancen para nyata sing jeneng Prabu Belgedwelbek? Iya. Ora luput aku sinuwun. Walah layak. Ditonton saka sandangane wae kowe ratu sing seneng pamer. Kowe ratu dumeh sugih sandangan ting srembong nganti kaya reok mlaku kaya ngono. Mongko tak sawang kowe kuwi ora pantes dadi ratu lah kok wani ngelekake ngemutake marang Kyai Prabu Duryudana. Apa kira-kira pancen kowe ratu sing ampuh digdaya? Ora, aku ora ngetok kele ampuh, ora ngetok kele digdaya kok sinuwun. Ning ngene gegayuhanku kuwi arep cilik, ning kekarepanku pengin nentremke jagat saisine, tentrem ora ming negaraku tok. Nek negaraku wengkon kuwi wis tentrem, aku kepengin tentrem ing negaraku kuwi nulara marang sak kiwa tengening negara-negara. Klebu Ngastina. Gandeng tak sawang kabeh negara wis katon tentrem, mongko sing kawulane nungsang kuwi anggudel bingung numbuk bentus kuwi ming wong Ngastina. Mula paranku ora liya kejaba negara Ngastina, pamrihku ngelekke karo Ratu Ngastina. Supaya mlaku ana ing dalan sing bener aja nganti menggok dalan sing ora sak mestine. Ngono. Ora mung Ratu Ngastina tok, nek perlu kawulane kabeh tak elekke, nek perlu Nayaka Ngastina kuwi tak elingke aja nganti kesluru dalan sing kleru. Waduh. Anggep apa? Apa pancen kowe wis krumangsa ngungkuli marang panguwasaning Ratu Ngastina? Apa pancen kowe wis krumangsa ngungkuli panguwasaning para Nayaka Negara Ngastina? Mongko Basukarna kuwi klebu Nayaka Ngastina. Aku wong Ngastina dudu. Kowe dudu wong Ngastina. Lho. Aku Senopati Negara Ngastina kuwi rak pangkate. Nek jane jati dirimu ki dudu wong Ngastina sinuwun. Lho apa kowe ngerti? Ngerti wae. Kaya jarahke apa piye? Iya apa piye? Aku dudu wong Ngastina, aku wong endi? Kowe kuwi wong Ngawangga, entuk negara Ngawangga merga kowe mbiyen rabi karo Dewi Surtikanti, terus ana pengamuk ing Prabu Karnamandra, kowe jane ora iso mateni, sing mateni Permadi, ya ora. Sing nglabekke kowe ya Permadi. Ngono. Kowe dudu wong Ngastina, wong jane kowe kuwi nunggal getih karo Pandhawa. Aku omong kowe nunggal getih merga janjane kowe iki dudu anake Prabu Adirata, dudu anake Mban Nada, dudu ning kowe anake Dewi Kunthi, ming nalika bayi kowe dibuang. Merga kowe kuwi hasil perbuatan tidak senonoh. Bathara Surya karo Dewi Kunthi, ning Dewi Kunthi kuwi janjane ora niat ngrawuhke Bathara Surya, ming saka seneng-senenge ngepake aji Kunta wekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan. Kuwi mantrame diwaca nalika siram terus Bathara Surya teka. Bathara Surya teka ning kono kuwi terus Kunthi kuwi bingung Dewi Kunthi. Aku ki ora rumangsa nekake ning kowe ngrawuhke dewa. Ning kula mboten niat menapa-menapa. Ora iso Kunthi, dewa medhun kudu entuk gawe. Nah. Terus Ndara Kunthi ngandhut, Dewi Kunthi ngandhut. Mongko ora ana kakunge Bathara Surya, terus lek pun nang jabang bayi nalika semana diwenehi jeneng Karna, dikelekke neng kali ditemu Romban Nada karo Prabu Adirata sing tukang ngusiri Prabu Destarata. Kowe kuwi janjene nuwun sewu, kowe kuwi dudu wong Kurawa, dudu ning kowe kuwi putrane Dewi Kunthi, nadyan bapak angkatmu kuwi ratu, ning ratu ning Mingkusir. Ngono. Dadi rasa mentang-mentang karo Prabu Belgedwelbek. Aja kok kon buka wadimu, kon buka wadine sapa wis to? Aku ngerti kabeh. Ora ketap-ketipno. Ayo wangsulan. Mula aku kandha nek kowe dudu wong Kurawa kuwi janjane sejarahmu kaya ngono kuwi. Lah kowe le keket karo Prabu Duryudana, kowe le rumangsa dilabi Prabu Duryudana kuwi merga kowe dientuki derajat pangkat nalika pendadaran sisa Sukalima. Kowe nantang karo Raden Permadi adu panah. Ning merga gandeng wing anak usir, Raden Permadi ora gelem nglanggati terus karo Duryudana karo Kurupati. Sampeyan disengkake ngaluhur dadi kadange Kurawa. Nek ora ditulung Duryudana kowe kuwi jane derajate ngisor ning anak usir. Mula ora usah mentang-mentang karo Prabu Belgedwelbek, ora usah dadak malang-malang kaya ngono kuwi.
Sumbara kaya ngapa kowe kecekel nek karo Prabu Belkedhuelbeh? Wis. Arep ngopo? Kowe arep ngetokke pusakamu sing tok gul kuwi jenenge Kyai Kunto Wijaya Danu. Kowe nek tok-tokke saiki kowe nampa walating dewa, merga kuwi pusaka sesuk metune nalika perang Bratayuda. Kowe arep ngetokke pusaka apa? Keris. Keris kuwi kaya nampa walating Jawata, merga keris kuwi nek nganti tumiba ning dadane wong sing ora pas, ora trep lan ora sak derajat, sak traju karo ampuing kerismu kuwi engko malah kowe kena walate dhewe. Piye? No? Turu apa ya cah iki malahin? Kok malah meneng bayar terus kira musuh Prabu Belkedhuelbeh. Marai memolo. Iki sapa iki sandangane Pating Srembang? Ora karu-karuan. Wah, irunge barang diwenehi ali-ali kowe sapa? Takon karo aku Ratu Ngloji Tengara jenenge Prabu Belkedhuelbeh. Kowe sapa Begawan Durna? Wo? Aku Durna. Aku Durna, Bambang Durna. Arep ngopo tekan kene? Aku arep mateni karo kowe. Bola balamu wani ngraman negara Ngastina. Aku sing ora nrimake. Aku sing arep betengi Prabu Duryudana. Dina iki kowe kuat nampani daya kemantening Begawan Durna. Oh, kelakon aku meguru karo kowe 20 taun. Oh, kelakon. Dadi wong ki aja sok sumbar. Ngono. Mula piye mbiyen ngucapke adigang, adigung, adiguna ngono kae. Gajah kae ngendelake tlalene ning kala mangsane pepes tlalene. Manuk kae iso mabur ngendelke swiwine. Ning kala mangsane ya swiwine ya apes. Ula kae iso nyembur ning kala mangsane aber upase. Mula dadi wong ki aja sok sumbar, ndak aber. Ngono. Ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kene ora apa Belkedhuelbeh iki ming ratu wingi sore ning nek musuh Begawan Durna nek nganti mantramu tumama ning awakku aku meguru karo kowe 20 taun merga mantramu iki ming ngapusi kabeh. Kok ngerti nek ming ngapusi merga kuwi dudu keprigelanmu, dudu kepinteranmu. Kepinteranmu kuwi perang, kepinteranmu kuwi ulah gegaman, ngono. Dadi nek kowe duwe aji-aji kowe duwe mantram sakti janjane kabeh mau ming sulapan. Kepinteranmu kuwi ming perang merga kowe prigel mbiyen nom-nomamu kuwi jenenge Kumbayana, ya ora? Heeh, areng apa? Mbiyen kowe iki bagus. Mbiyen kowe iki bagus gleleng digdaya tur ya wah pokoke jagat iki nganti kaya arep demperi karo Kumbayana. Tur kowe iki ya dudu wong Ngastina, kowe iki wong atas angin. Loh, kowe kok ngerti? Ngerti wae. Padahal ora ngerti. Bapakku jenenge sapa? Baratwaja. Lha to? Jenenge cilik Kartokuwat. Kok ngerti ya? Ngerti wae. Anak-anak kowe dadekke ratu ning alas angin ora gelem, kowe ditundung minggat. Kowe swita karo Begawan Rama Bargawa, kancamu murid Rama Bargawa kuwi kancamu telu cacahe. 1 Dewabrata, 2 Sucitra, 3 Kumbayana. Ya ora. Terus kowe ra gelem dadi ratu mau terus ditundung karo bapakmu jenenge Baratwaja. Kowe mlayu sipat kuping. Tekan tengah dalan kowe bingung. Merga ngapa bingung? Merga ning kono ana bengawan gedhe, segara cilik, segara anakan. Kowe digdaya ning ra iso mabur. Mula kowe bingung arep numpak kapal ra ana kapal, arep nganggo swiwi ra iso mabur, mula kowe terus tenger-tenger. Terus kowe sumpah. Sumpahku piye? Sapa sing iso nyabrangke aku nek lanang tak pek sedulur, nek wadon tak pek bojo. Kelingan ra? Heeh, capet-capet. Nah, bar kuwi ora let suwe terus ana jaran sembrani teka. Kekiter ning ngarepmu kuwi mendak-mendak tanggaping sasmita kowe nyengklak jaran mabur kleper ngono kuwi ning dhuwur ki jane nyabrang segara ki ming 3 sasi ning karo jarane jak mubeng-mubeng nganti 7 sasi. Penak kok. Penak. Mabur ki penak. Ning dhuwur kowe ning nganti suwe banget kowe ndepaplang ning suwining jaran terus kowe turu jroning turu kowe diladeni widodari jenenge Betari Wilutama. Neng kono karonsih Bedhare Wilutama ya gelem nglanggati kowe koma kurup.
Komo ki apa? Komo ya komo. Banyu wiji wi kurup diserot karo jaran srut. Medhun ning tanah Jawa jarane wis meteng arep tinggal ora gelem gondeli jubahmu utawa gondeli jarikmu. Kowe noleh nesu jaran tok tamani keris jarane mati, anakmu lahir. Mula jenenge Bambang Haswa Suta Utama. Haswa wis ngarani Suta kuwi anak, Utama kuwi becik. Mula sikile anakmu kae kaya sikil jaran. Ora usah semelang sok nek gedhe sithik nggo balapan. Hus. Lambene ora. Ora. Terus kowe goleki dulurmu ana ing negara Pancala, dulurmu wis dadi ratu jenenge Prabu Drupada. Kowe tekan kono tanpa Subasita, kowe njabur Jalatundha, kowe ngetoke kepinteran, kowe nyambung suket dom-doman 7 cacahe, tok sambung bal tok jupuk kepresanan Sang Prabu Dastarata lan punggawane kowe diangkat dadi guru. Dadi kowe nek ora diangkat ing negara awak dhewe ya pindah ngetan sithik kono. Mayang dhewe ya. Awong ya menggo gayeng-gayeng kok. Wah, dan kaya disepelekake. Tak sileti tangan. Kowe iki ana sing ditabuhi kok ya, dienggo hiburan kanca-kanca men ora ngantuk ora. Ajake pesugiane Pak Lurah. Ya ora kok ya Gong ora. Kok lek gayenge ora jamak. Wah, ayo nang dhuwure sik ngenong ya rada sowak. Dhuwure ya petuk aja wis. Wis tumbuh entuk tutup wis. Ha iya. Iki ngopo to rek ora? Iki mau lagune jenenge apa? Sarung Jagung. Oh. 45 reng. Oh, heeh, 45. Wis, ekor siji. Lho arep nganggo ekor 45. 45 tok, 45 tok. Proklamasi, Truk. Ah iya, kok 45. 45 ki beda meneh. 45 ki patete bem, pelok anu larase bem patete bem. Heeh. Dadi 45 ki larase pelok bem, patete bem. Oh, cah ora ngerti patet ora. Yo. Saiki nembang liyane peloke isih barang, Gong. Oh iya, oke. Khusus pelok barang. Oh, beres. Yo nembango. Gandeng kene iki nggon areng-arenge gunung to. Mula sing prayitna ngati-ati. Mbok menawa curang